Kerja maneh. Waleh, aku mau wales nekat kerja. Wis kerja puluhan tahun, tapi bayarnya ra mudak-mudak. Duwe bos meloceng. Kuit, selamat bekerja. Ketemu lagi dengan aku. Wedus, kaget ya aku ae. Lah aku jantung keturunnya piye, kowe tanggung jawab. Ya paling mati dipendem. Kucluk. Ye, persiapan kerja. Kompor baru, spatula baru, pemanasan. Gasnya dibuka, engko suwit wetelak ngerokok, mbledos kabeh, ben gosong, modar, terus dhek mlebu neraka. Mata ning rasane aku elek. Aku ora trimo, kurang ajar. Bocah iki harus diberi pelijaran moncrot. Pincuk. Kuit wet. Minggat nendi wedhuse. Pending aku ndelik ae. Glogok jaran, matane cedhok. Bocah-bocah, persiapan wayahe warung buka, cepet ban sebab Squidward cepet ngelumpuk. Lapor tuan pasukan siap. Wis jam 5 esuk wayahe warung buka, cepat kembali ke posisi masing-masing. Alah telek. Kowe nyapa pangkane kene? Oh siap tuan Krep. Wahai duit, cepatlah kemari. Warungnya dibuka. Allah, Tarzan X. Tarik layare. Anglia lompat perahu layar. Kowe tangi, cepet dibuka. Alah telek. Ngene ya repot. Mbah dukun ngebong menyan, demit randulit, setan radoyan. Moro. Sing moro duit, jamu pegel melarat, buka. Serbu. Damput tenan, tapi rapopo, penting sugih. Kucluk, warungnya Krep laris. Piye carane? Kudu tak colong sempake. Wow, warungnya Krep saiki dadi warung karaoke. Mantep lah, damput nginceng pura lah tak kon bayar. Kapan-kapan aku kudu rono. Pilih pura paling ayu dan semok. Karen jaluk duite ape tak gawe karaoke. Ndasmu cepat kuwi. Mangklek iya nyapa aku ora kok gawe duit. Utangmu bangsa wae nyicil. Oh iya damput aku lali. Ya wis terpaksa aku ape buka celengan. Celenganmu ning WC kae tai. Glogok jaran. Alhamdulillah aku ora duwe utang. Lah kowe kae tuku sego pecel Melayu ora bayar. Jangkrik isine